surya. Kota Ponorogo telah menjadi barometer pendidikan Indonesia sesuai dengan pendidikan sistem undang-undang nasional, bahwa SMK mencetak generasi muda yang terampil, ahli, dan siap bekerja sesuai dengan teknologi informasi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang bersama kami, keluarga besar sekolah favorit SMK Pikiri 1 Ponorogo, Jalan Irawan nomor 13 Ponorogo. Lembaga pendidikan ini adalah lembaga pendidikan favorit. Dengan demikian, tamatan banyak yang diterima di dunia kerja, baik di luar negeri maupun di dalam negeri, baik instansi pemerintah maupun instansi swasta, dan juga banyak yang diterima di perguruan tinggi negeri yang favorit di negara Indonesia ini. Apabila Anda ingin menjadi jutawan dan orang-orang yang berkarir yang sukses, mari bergabung di SMK PGRI 1 Ponorogo, Jalan Irawan nomor 13 Ponorogo. Sekolah kami adalah unggul dalam ilmu, santun dalam perilaku. Demikian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. SMK PGRI 1 Ponorogo berdiri di atas lahan seluas 5.000 meter persegi dengan total 62 tenaga pengajar dan karyawan yang siap membina 1.705 siswa. Sekolah ini merupakan salah satu sekolah menengah kejuruan bisnis manajemen yang terletak di Jalan Irawan nomor 13 Ponorogo. Misi SMK PGRI 1 Ponorogo: menerapkan manajemen berstandar ISO atau International Organization for Standardization dalam pengolahan sekolah, meningkatkan mutu penyelenggaraan pendidikan, membangun serta membudidayakan SMK bertaraf internasional, menghasilkan lulusan jati diri bangsa dan keunggulan kompetitif di bidang pasar internasional. Bisnis manajemen meliputi multimedia, akuntansi, pemasaran, dan administrasi perkantoran. Ditunjang dengan fasilitas yang memadai bagi para siswa dan menawarkan ruang gerak yang luas sebagai wadah kreativitas siswa dalam menyalurkan bakat mereka, baik dalam organisasi maupun ekstrakurikuler. Adapun tempat penyaluran prakerin SMK PGRI 1 Ponorogo, antara lain Kantor Bapeda Ponorogo, Musik.
JTV. Kantor DPRD Ponorogo. Kantor Penggadaian Ponorogo. Sakti Madiun. Ponorogo City Center.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat milad ke-53 tahun Gema Surya FM dan 3 tahun jelajah. Semoga selalu bisa memberikan informasi yang terbaik bagi masyarakat Ponorogo dan sekitarnya di masa-masa pandemi saat ini.
Gusti Allah. Mugi-mugi tansah pinaringaken dumateng kuluran panjenengan sedaya. Amin. Amin ya robbal alamin. Wilujeng dalu pamirsa pinanggihan malih kaliyan kawula Kang Esnar wonten ing dalu Rat Masurya Praga ngaturaken langsung guyon-guyon nyambleng rengan pejabat Sri Kawitan Surya Wirama Laras karawitan studio radio Setia Praga nggih kanthi anggar santri lan tenipun Dr. Suharno Beringgu. Pamirsa proses tresno wonten ing dalu menika inggih miras pantes ambal warso radio Gema Surya Praga ingkang kaping 53 pramila wonten ing dalu menika anggen kawula ngaturaken siaran langsung dalu menika mugi-mugi ngantos paripurna mangke kita regeng lansak paring leripur dumateng para sedherek ingkang bimidhangaken wonten dalemipun piyambak-piyambak enggih wonten ing dalem menika mangke kadang-kadang saking Surya Wirama wasajae regeng sak nggih wonten ing dalem menika mangke para paraga saking Surya Wirama Laras nika sampun sawetawis mboten langkung kalih taun kalih warsa mboten nyepeng gongso panyata ngadalu menika tasih wah ayeng langkung biyak ngaten nggih wonten ing sadaripun mangke ngaturaken kene sipun mbok pilih para sutresna ing wonten dalem dereng mangertos sinten para paraga saking Surya Wirama Laras sawah inggih ingkang sepisan menika ing dalem menika paguyuban seni kerawitan Surya Wirama Laras pelatihipun dipun asa kaliyan panjenenganipun Bapak Yaidi wontene kang asta bonang bapak menika nggih panjenenganipun Mas Katenun lan Putna terus menika dipun asta kaliyan Bapak Mesti nggih wontene gongipun menika gasto panjenengan bapa tumaji wontene kethuk kenong menika bapa tumaji dasan kethuk menika gasto panjenenganipun Mas Subri wontene demung kalih setunggal menika wonten bapa Tono bapa Sukir bapa Norwan lan menika wonten peking berasto panjenenganipun bapa Jemani wontene bapa Boyani menika ing dalem menika ngasto slentem wontene para seniwati ingkang telu menika mboten kados padatan lah benten nggih. Nggih, menika wonten Ibu Sri Buniati kalian Mbak Yu Mami Sleng. Kabian tuwur wiraswara panjenengan Raga Mas Budut ingkang mijil saking Jambon. Mugi wonten menika Mbak Mbak Yu Mbak Happy nggih. Mbak sinten? Mbak Ruli kalian Mas Happy ugi Mas Bapa Yono. Wah, dalam menika sampun sawetawis dan mboten pinanggihan. Ya ya muga-muga lek dadi penyiar ya ora lali ngene. Inggih, monggo dalu menika pancen kagungan niat ngregengaken swasana wonten ambal warsa ingkang kaping 53 Radio Gema Surya Ponorogo. Ugi ing dalu menika ngatur yuning dumateng para sedherek ing pundi kemawon. Pilih dalu menika panjenengan saged mirsani live lumantar streaming pramila panjenengan pikak kemau langsung ketik wonten ing Gema Surya FM panjenengan saged mirengaken langsung wonten ing YouTube nggih menika cekap dipun ketik Gema Surya FM ngoten menawi mangke saged medhak mangke gayeng-gayengan ngantos paripurna wonten ing uyon-uyon nyambleng dalu punika nggih. Moga baru tersenah anggar kengakan suasono mangke ugi karawaken Bapak Haji Jemito yang menikah kepala sekolah SMK PGRI Tunggal Ponorogo ugi mangke badhe anggar kengakan suasono wonten ing dalu menikah ayo cok gending sak terusi dan diatur ke sautoro suwe yosora tabuan lumantar dalu menikah
nggih uyon-uyon gayeng sesarengan Suryo Wirama Olaras. Monggo wonten istirahatipun gendhing kang sampun samekta inggal kita laras sesarengan. Ala dereng asmarandara mangke karajengaken aranggam karang kates. Nduwun. Go ahead.
rosot anggapah thank you.
kendungan wewengkon Malang. Kinclong kinclong banyu ning kenangan saben liwat tumuju ing terang wetan loh tumetes atiku tratapan lenggah jejer sun alus alus rek mahane kurang lawas pinang kota di kasure catur netro ngeras tempat asmoro sumilire angin gugah rasa ya eling karang kates ning saiki gawe ora drewes karang kates ninggal tresno. Saiki ono ingati tanpa pamit tukar digalake janji suara hati memaksa hangen teni karang kates ninggal tresno kang sejati kinclong banyu nego gak kenangan saben liwat tumuju ing pang wetan loh tumtes atiku tratapan lenggah jejer sun alus alus rek mahane Hey!
Bagatun kula mau para pamirsa, para sedherek sampun kabiyarsa ngripun alat drum Asmaradana katresaken aranggam karang kates ninggal tresna. Wah. Surya Wirama laras sanajan sampun sawetawis dangu watawis kalih tahun amargi wontenipun pandemi Covid. Alhamdulillah ngatos dalu menika tasih sengkut anggenipun angarawit gangsa wonten ing Gema Surya lumantar Surya Wirama laras radio Gema Surya Ponorogo ingkang kelersan dalu menika inggih kaleres ambal warsa ingkang kaping 53 yuswa radio Gema Surya Ponorogo 53 tahun lamanya nggih. Para sedherekna wonten ingkang teng dalem monggo menawi panjenengan saged mirsani langsung secara live sawetawis menika jenengan cekap bikak kemawon wonten ing Facebook nggih lumantar Facebook amargi wonten YouTube radi wonten gangguan teknis menika wonten PO 942 nggih bikak Facebook PO 942 panjenengan saged mirsani langsung menika para paraga saking Surya Wirama laras ingkang sami prigel anggenipun ngaturaken siaran langsung wonten ing dalu punika nggih. Kadang kula kala wau Mbak Yu Mami sajake lek rawuh ya rada rendet ngentikanipun miturut kabar sinambi wara rada kesleyo titik napa ya. Bibar babaran. Nyun sewu menika mangke lek nggih sajake lek kon jumeneng sajake kaya mesake wong anggenipun rawuh kala wau saking Jawi kok ketinggalipun di gandeng kalian sinten ingkang gandeng. Oh mboten wonten sing gandeng to. Wong cangkingane mawon dingklik. Oh ngaten. Jane umpami sakit kek jumeneng caket kalian kawula jane kersane. Sampun kula lek ngadeg niku mengke ambruk. Ngaten nggih. Wah. Arep sumanding kek ya ben ketok lek di syuting ngene. Mungkin nek kula ngadeg lak. Nggih. Horek. Wah ya Mas Buat ya aja ndredeg wong ya cedak Bu Mamik sleng. Nggih. Oh. Oh ngaten. Wah nggih. Wonten ing dalu menika pancen guyon maton, uyon-uyon gayeng Gema Surya Ponorogo. Cepi Mas Buat menika piantunipun Ibu Mamik sleng gambari rodok ditakne aku rodok engko ora apa-apa titik ding. Arep cak ngendikanan ning dalu menika. Wah, kabare pripun, Mbak? Dalam iki anu prayane badhe diketingalne ngoten napa. Iya nggih no. Salah Mas, malah ngreget-ngreget. Iya ya ora apa-apa, aku ya tak jangan. Ya kadang kala sinanding karo sinden Mami sleng iki sing kaya ngopo. Ning aku lek ana mburine ya engko malah kaya engko priye. Hati-hati. Ning aku wis pamit to. Mboten nek Mas Isnar mboten kecepet ning kula sing nyepit. Oh ngono. Aku ki ya ora pati dong to sajake. Kuwi lujeng dalu Mbak Mami. Nggih, alhamdulillah seger waras nggih. Pangestunipun saged sowan mriki. Oh, ngaten. Wis. Kanthi slamet widodo, mboten wonten menapa-menapa. Nggih. Salam kagem sedaya. Sedaya. Oh, nggih. Langkung-langkung ingkang wonten dalem ingkang dalu menika mirsani langsung live wonten ing PO 942. Nggih. Matur sembangun ugi kagem kru. Nggih, suwantene jenengan terahna ngaten iki. Nggih. Oh, niku. Matur sembahun iki kagem kru juru penginjenan. Heeh. Merelakan meluangkan waktunya untuk kita. Oh, nggih. Niki malam ini dalu menika kleresan ambal warsa radio Gema Surya ingkang kaping 53 Mbak Mumi. Tetap jaya di udara nggih. Mugi-mugi anggen kula jenengan sedaya para paraga mangke anggenipun lelibur dumateng para tresna saged kali permanahipun sanajan nembe ngasu wonten dalemipun diambek-ambek. Sehat nggih? Alhamdulillah. Lah ya, tangan karo dulur wedok Bu Sri Buniati ditepengne nika. Bu Sri niki pripun sugeng dalu? Bu Sri Buniati. Nggih, sehat Bu nggih. Alhamdulillah. Ya kok dalem wis ragam lek ora kok kene ya kepriye.
sik yo ngurung wayahe. Nglek suwancine di jak ngendikan gak terus jenggelek anggar ora slumun selamat selamat. Iki amargi ndekem mboten ngaten. Oh, napa niku wau? Mireng Mbak Mami nih. Niku wau kok dereng saged kula to? Saged nampi anu Bu niku ngendikane ingkang tengah amargi alit nggih mboten ngasta pelinggihan. Oh ngoten lenggahe. Oh lah ya ndeprok ngono ya tak deleng wah sik diastane dadane miki wilujeng dalu niki Roko Mas Pudhet saking Jambon nggih wilujeng dalu Roko Mas Esna nggih wah lumujeng pripun nggih sampun kalih taun pamitipun panjenengan nggih tansah sehat ngaten nggih. Nggih seger waras ngados ngaten nika. Ning ya mesti ya kelong. Kajeng niku panjenengan niku lancar sanget. Saking wonten layar cilik niku nggih. Oh ngaten. Nggih ya niku sareng kula nginceng ngoten kok kok ya siki ayo apa ya rene liyane to. Lah iya. Belas babar pisan nggih. Lah terus ya nggon-ngonan lho lek brang kulon ki ya wayahe sing nang Jambon, lek brang etan brang lor ki ya sapa ngono. Wong brang kilen men mboten wonten belas kok nggih. Tasih disumpet niki dereng saged ubah nggih. Pripun? Nek tiang kilenan iku biasane kiyer-kiyer nggih. Nggih. Wong Bu Mami Mbak Yu iki lek di ngendikane tiyang kilenane pripun ya kiyer-kiyer japane ngono ya plunga plumo sing nginceng bareng ya plunga plumo iki piye dong sareng nyawang Pak Yaidi kok kilenan ke ngurek-urek kuping ngono. Oh alah lajeng ngaturaken nek kilenan kiyer-kiyer ke Bapak Yaidi kula wau nggih sampun kulinten mbok bilih pinter guyon jebul. Oh ngene ketoke meneng ban apa ya. Sik niki dereng kula anu niki. Sing para paraga dulur-dulur paraga padha sehat nggih. Nah, ngono lah sehat ra sehat ya disehatne. Omongi lek mangan-ramangan ngumpul luwe. Mbok bilih wonten ingkang dereng sehat wonten lho. Sebagian dereng sehat wonten. Ngaten. Nggih, anu sinten. Sedaya paraga. Oh, sedaya. Nggih. Kok iso? Niku sing dirogoh niku. Oh alah. sing kanker. Lah nggih to wong ya wis 2 taun to. Ngono ku ya ya ora usah dipamerne karo liyane. Ya ngerti nek wayangan bluk, rawitan bluk gek sandang pangane kok ngono. Ngono. Jan muesakne tenan. Iya. Sapa sing muesakne? Ya wong sing nggih sing gadah ngeras persaaken ning ngoten kok ya. Wah. Nggih niki saderengipun nggih ugi kula badhe tawa-tawa kala wau pikantuk amanat saking sing Baureksa Gema Surya. Pilih para pamirsa, para sutresna ing pundi kemawon, mbok pilih badhe ngersakne papan panggenan kagungan damel mantu, syukuran, reuni menapa kemawon menika sasana pahala surya ingkang kita panggeni dalu menika menika saged dipun ginakaken ning nggih ngaten menika saged dinego ugi sak karawitane lek mantu karawitane ya Surya Wirama Laras gedunge nggih niki. Wah ngaten lha mumpung di share ning nggone Facebook dulur-dulur sing ada-ada kono pas pulang kampung karo mantu nyilih gedunge Gema Surya murah meriah cukup MC ini ya enak rasa gulik neng dindi ya aja gedung karo karawitane sing dian lek pengin mayang dalang ya enak wong kak kepala SMA PGRI ya dalang lho lah piye to sindene ya mumpuni sapa sing ora pirsa Mami Sleng Sri Buniati wis lek nggur sak endenging Ponorogo ngene apa kecil lah nggih Mas Putut kalian Mas Joko niku kembarane nggih. Ayo kersane dalem mriku ngregengaken swasana ingkang setunggal dereng dipuntepangaken. Oh nggih mriku wonten piantun. Wah ini generasi generasi mriku diaturne. Wah, lha nek
ya kan lenggah kene ya ora ditempung niki piye wa dalange sing greget niki terane ya. Nggih. Oh, damel mik ning mawon dicepot. Nggih. Jeng aturakan wilujeng dalu kagem Bapak Krisna sedaya kemawon. Menika nderek ajar kula Bapak. Oh, nderek ajar ya sing kok tak ajar ora apa-apa. Nggih, Mbak. Menika kalian aslinipun kula Mbak Nurul. Mbak Nurul. Terus nggih Mbak Nurul. Menika miji saking? Saking Jambon. Saking Jambon. Kek wau diderekne satpame nggih. Oh, nggih. Sorawani jaraki masane diderekne satpame nih. Nggih. Oke, anggene pun ajar gladi teng kabudayan Jawi uyon-uyon menika mangke saged lancar. Amin. Nggih. Lah tunggalipun menika Mas Happy niki. Mas Happy menika piantune sik nem ning swarane ngalahne Jitul nggih. Alhamdulillah. Dalu Bapak Isnan. Nggih. Mas. Nggih dipun tepangaken kula Happy Nur Cahyo saking Sumoroto. Saking Sumoroto, gih. Kalau wau dari ajar, ketika ni pun, gih. Pun mangke sawanci-wanci kula ajar, gih. Bersani sakit sarang-sarang, gih. Mangke dulur, oke. Lalu mereka mangke, kalau wau sambun kabiarso, kini-kini kang sambun karaci saking Suryo Wiromolaras, gih. Ing dalam ambal warso radio kemasur yang kang kaping saya ketiga ugi mereka poro-poro yang kang sambil lenggah wonten ing studio dan ini bot-bote arpe derek ngeregengakan wonten ing dalu mereka wilujeng dalu sedaya kemawon poro-poro bapak sesepuh ing kang wonten nembe jagongan gayeng-gayengan mangke ngantos paripun ayo lor gendingnya dang diatur ke ini Sutresno kami arsa teng dalem ugi sami anenggo nggih ayun-ayune di derek ni rumiyin saking studio ngaturaken sugeng dalu sugeng istirahat lan sugeng laras nuwun.
Thank you.
aku nimasito ase atot runtot anasa datan kinggang sa rambut lamun ato caketeng ngati yen cedhak tansah mulat sito ase mimi hamin tuno ayo bareng nimas hana tepi wajib sido asih berayan aku kang setyo satu kepada
Terima kasih.
ana wangi rapi so turu anane mung kelingan seramu apa jenenge wong kandro awar gitu tetapi olehmu anjoban mimpi sapa yo pemirsa tasih sarangan siaran langsung uyun-uyun gayeng radio Kemasuk Raya Ponorogo ing dalem menika sarangan paguyuban seni kalawitan Suryo Wirama Alaras amal warso radio Kemasuk Raya Ponorogo lan kala wau para paraga saking Suryo Wirama Alaras sampun ngaturaken gending-gending kang sampun katur ing dalem menika mugi saged kagembang libur para sedherek nggih. Angin kalau ngaturaken siaran langsung italu menika ki kasengguyung kalian SMK PGRI Setunggal Jalan Iran Ponorogo ugi Suryamat Swalayan Surya murah ramah islami ugi kasengguyung Soman sejatinya teman Herbal BM lan Agarilus Series. Moga ing dalem menika mbepilih panjenengan sami tasih ngasuh teng dalem sesarengan kadang-kadang ikang dalu menika kita sing wonten wanti wonten kantor wonten papan panggenan pakaryan utawi wonten ing kandhepe ngasu sinambi ngasu saged midhangetaken radio Kemasuk Raya Ponorogo utawi saged mirsani langsung panjenengan wonten ing PO 942 sama panjenengan BK kemawon teng Facebook ya menika PO 942 mangke panjenengan saged mirsani para-para sutresno utawi para warga kadang-kadang saking Suryo Wirama Laras ingkang dalu menika nembe sengkut wonten gedung sasana pahala Surya Radio Kemasuk Raya Ponorogo wonten ing dalu menika ugi kawula ngrawuhaken panjenenganipun Bapak Haji Cemito minangka kepala sekolah SMK PGRI 1 Jalan Irawan Ponorogo. Nggih. Ayo to rawuhipun Bapak Kepala enggal kita sepoti. Nggih. Dirpun, kadang-kadang sepoti yo. Pak Edi nyuwun sepoti. Deret. Deret. Aja mencari balung ronda. Saking tetepian seledang-seledang saking Jawi lumebet wonten ing gedung sasana pahala Surya nggih menika panjenenganipun Bapak Haji Jemito. Wilujeng dalu assalamualaikum Pak Haji. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Mas Esnar. Nggih, pinaringan seger waras. Alhamdulillah pangestu panjenengan. Nggih. Sik ta niki wau
niki wonten kemasiran nembe ngawontenaken uyon-uyon terus tak ledang-ledang duh Pak Kepala Sekolah SMA UGRI saking tetepian pun ketinggal niki wong janur gunung bang, sangat ngerti nggih alhamdulillah wong dalu menika swasanipun nggih sae artosipun boten Jawa nggih lajeng dalem kok mireng bilih Gemah Surya dalu menika badhe siaran langsung nggih menika siaran langsung uyon-uyon saking Surya Wirama Laras menika kamula kemutan duk rikala nggih semanten babat-babatipun Surya Wirama Laras ingkang tasis nggih ngaten menika mila sakmangke sampun luar biasa sampun regeng sanget ngaten nggih napa malih menika nembe ambal warsa nggih menika kala nyuwun pangapunten dalem kala wau radi rendhek satawis anggen kawula marak sowan nggih kados panjenenganipun Mbak Mami biasane bintang tamu menika nggih rawuhipun kintun amargi bintang tamu nggih mila ning taksih rumiyin kula nggih nyuwun pangapunten nggih amargi tanggi celak menika nek sampun dados bintang tamu biasanipun rawuhipun nggih kintun menika panjenengan lak priksa to Pak griya kula tebih Jogja nggih ketawisipun kalih dinten kepengker kadosipun radi minggah toyanipun ngaten ingkang sisih kilen menika. Kula nika keblebeken toya terus akhire nggih pilek ngeten niki. Nggih. Anake ndak pilek ngeten. Nggih pilek sedaya niki. Anange alhamdulillah Mas Enar. Nggih. Menika sedaya taksih kaparingan sehat. Amargi menapa situasi ingkang kados makaten menika tetep kita waspada lan ngatos-atos. Saestu. Nggih. Okay. Terus dipun jagi kesehatanipun senajan to kalih tahun kadosipun nggih nggih para Sutrisno ingkang ayo wajib langkung nggih langkung ning ketawis nggih taksir lemu-lemu lho nggih lemu amargi mboten teno apa-apa ngeten mawon kersane niku diperpanjang alhamdulillah taksir sehat nggih menika le dalem benten piyambak. Lha nggih. Kadhasipun kula nembe mandhap saking masjid. Oh. Nggih. Lajeng menika taksih dalem ngagem sarung ning ya mangan ketan ngagem sendok. Senajan bebetan nggih ngagem. Heeh. Nggih. Napa, Bu? Ngagem sendok. Oh, lha nggih. Janten. Nggih kalih yen pampunten menika sejatosipun Setia Wirama Laras menika nggih badhe siaran langsung. Ananging situasi kondisi ingkang kados pekaten saking SMK Pikir Satu Ponorogo menika namung nderek ngregengaken marumin. Mangke sanes wekdal menika putra-putra saking Setia Laras menika. Oh, Setia Laras SMK Pikir Satu Ponorogo rekae ya wis duwe gamelan dhewe pelok slendro. Mboten ketang-ketang mboten sae. Insya Allah mangke saya dangu nggih saya tambah sae mugi-mugi mangke ngaten. Mila alhamdulillah situasi kondisi ngaten mika lari-lari senajan to mlebetipun menika 50% menika sampun mlebet kanthi sae. Ndamel karakter anak itu memang nggih sulit menawi mboten dipun telatosaken ngaten nggih. Alhamdulillah menika saya dangu saya ketawisipun SMK Pikir Satu Porgo Ngerboko amargi dalam anggadai semboyan SMK Pikir Satu Ponorogo adalah santun dalam perilaku unggul dalam ilmu sanesipun menika berbasis pesantren. Mila boleh dikatakan sak mangke menika SMK Pikir Satu Porgo tetap favorit. Oh ngaten nggih. Niki ngaten Pak Cempito, mumpung-mumpung niki nggih. Kleresan SMK PGRI setunggal niki nggih anyeng kuyung anggenipun ngawontenaken siaran langsung ing dalem ambal warsa Gemah Surya. Lah niki monggo mumpung dalu menika jenengan kagem kesempatan ngaturaken menapa program saking SMK PGRI pilih ugi kagungan prestasi lan ke depan pripun monggo menika wekdal dalu menika mumpung sagetipun pirsani kadang-kadang ingkang lumantar Facebook 942 utawi ingkang mirengaken lumantar radio.
Iki perlu kula aturaken dumateng para sutrisna utawi ingkang mirsani saking Facebook, bilih SMK Pikir Satu Ponorogo adalah salah satu SMK swasta yang notabene bisnis manajemen sejawa timur niku peringkat 1. Mila dengan 4 program kalian ingkang wonten inggih akuntansi, lajeng OTKP, BDP, lajeng BDP menika ingkang rumen manajemen bisnis menika, lajeng multimedia. Alhamdulillah nembe rampung kemawon kalau wingi menika nderek lomba kompetensi siswa Jawa Timur Korwil 4. Nembe kemawon cekap kantun menunggu hasilipun. Mugi-mugi mangke hasilipun sae. Lajeng sak mangke insyaallah. Lajeng sak mangke sak dangunipun dalem dipun percados inggih sampun dangu yaktosipun kepengker dalem sampun wayangan ping setunggal Pajawah. Leresipun niku nggih kepengin malih ananging karena situasi belum memungkinkan mila kedah sabar. Kedah sabar pancen kedah sabar. Lajeng program-program ingkang wonten di SMK Pikir Satu Ponorogo kerjasama walaupun situasi pandemi, kerjasama kami dengan perusahaan-perusahaan artosipun lare-lare menika tamat langsung kerja kalau di sekolah kami. Yang masih bekerja sama itu dengan perusahaan yang ada di Malaysia, artosipun gaji ini pun boten kathah. Nek sregep menika dalam satu bulannya anak-anak itu sampai 6 juta sampai 7 juta ing wonten Malaysia niki. Wonten perusahaan Faber-Castell, lajeng Siba, lajeng Hendike. Dalam piyambak nggih sampun kaping kalih menika dateng Malaysia ningali perusahaan-perusahaan ingkang wonten kalian mengantarkan lari-lari. Lajeng ingkang sakmangke perusahaan Korea yang di Boyolali naminipun menika adalah Pan Brother. Menika alhamdulillah ketepatan alumni dari SMK Pikir Satu Ponorogo adalah wakil direktur di sana. Dan sekarang ini wonten ing Van Brade karyawanipun sekitar 16.000 atau perusahaan besar sangat. Mila saking SMK Pikir Satu Ponorogo menika setiap tahun minimal 50 anak yang dibawa ke sana artosipun langsung diterima di sana. Lajeng kalian sakmangke PT Sritek yang ada di Wonogiri yang baru-baru menika alhamdulillah ketepatan menika direkturnya lajeng Garuda Food menika ketepatan adalah Basuki Nur Rahman menika adalah sederek kawula inggih putranipun Suwargi Bapak Haji Mama Supajar ingkang bajeng menika membawai Garuda Food wilayah Sidoarjo, lajeng Surabaya, Jombang, lajeng Pati. Menika insya Allah mangke ugi kerjasama kalian amargi direktur inggih sederek menika mangke kerjasama. Jadi anak-anak yang tamat dari SMK Pikir Satu Ponorogo menika insya Allah selama kula taksih dipercaya tidak ada anak yang nganggur. Tidak ada yang nganggur. Kalau mau kuliah yang bidik misi kita layani, artinya kita upayakan. Dados SMK Pikir Satu Ponorogo ini sekolah favorit, tidak mahal, tapi walaupun sekolah bayar murah, tapi tidak murahan. Milo kados ngeten Mas Esnar, setiap pagi saya itu harus sudah datang pagi-pagi benar. Jadi sekarang ini apa itu guru, apa itu karyawan, apa murid, bahkan kepala sekolahnya, kalau memang terlambat ya harus di luar dulu. Jadi pintu depan itu sudah dikunci. Jadi yang aturan berkuasa ya, pada waktu jam pelajaran itu yang berkuasa adalah satpam. Jadi yang berat satpam itu. Jadi saya sendiri juga harus di luar. Itu memang komitmen kita bersama supaya sekolah itu maju. Nek mboten ngaten lare sak mangke niku sok dilewer sok sembrono. Nggih, sok sembrono. Nah, niki alhamdulillah anak kula nggih wonten isi setunggal. Sampun skripsi menika. Naminipun Reni ingkang saking Broto menika alhamdulillah wonten isi. Lajeng menika badhe kalih sampun badhe mlebet isi malih insyaallah ingkang badhe datang menika. Termasuk kita juga melestarikan budaya-budaya Jawi ngaten Mas Esnar. Oke, tepuk tangan sekali lagi untuk SMK PGR 1.
Program-programnya sudah jelas, masa depan sudah jelas. Engga sampun aturaken Bapak Kepala. Nyun sewu, kula mireng Kepala SMK PGRI ya kagungan sebutan Ki Dalang. Ya pengin suwantene ya. Mumpung dalu menika dulur-dulur Surya Wirama Laras niki nggih nembe sengkut anggenipun gladen niki lek jenengan mboten nyekar dalu menika sajake kirang pas ngoten. Ngaten nggih. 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 Tapi dalem mboten ngangge blangkon lho niku pos. Lah mboten napa? Mes wantene mboten sae. Lah dalang santri. Monggo. Niki Kiai Dalang lho niki. Kiai Dalang niki. Nyuwun pamunten. Ngaten nggih. Nggih. Ya niki biasane gending wajibe napa to niki? Nek lagu wajib niku lagu Indonesia Raya. Raya. Lek gending wajib niku gending wajibmu ya pepeling, pepeling saping gunung saged. Amargi dalem menika nggih saking gunung. Oh nggih. Niki mangke dibawani nggih terus diterusaken saping gunung. Nggih. Monggo. Nggih. Klangenanipun nggih. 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 Kemutan kala duk rikala semanten ngoten nggih. Yun sewu mbok namangke wonten keklentuan kula nyuwun pangapunten nggih namung sebutanipun mawon. Niki mumpung pinanggih ya klusu-klusu ya melu-melu nggih. Nggih. Mugi-mugi mangke saged berkahi. Anggen kawula marak sowan nderek-nderek menika mugi ndadosaken rumah keting pasedherekan. Nggih. Amargi kados ingkang kasebataken wong jenenge silaturahmi iki ya ndawakake umur nggih jembarake rejeki ra nggih ngoten nggih nggih leres nggih sobi ngoten nggih dendikane Pak Narto monggo saben bengi nyawang timbang turu sore nonton beritane SMK PGRI 1 Ponorogo jare sekolah favorit jajal tak dolan ning jalan Irawan kaya tengah-tengah gendingnya ya diselipi promo lah ya dan wasis yeah. Yen memajang mungkaruh janur kuning kembang wae waton gunung pacitan sarwi jenang panas udan panas amping-amping caping gunung nadyan wadon sarwi kelingan tenang
Podo
lapa. Masa pandemi ini, kesehatan anak harus sangat terjaga loh, Mom. Dengan memberikan Akilaku pada anak, nafsu makan, daya tahan tubuh, dan juga imun akan meningkat. Sehingga anak tidak mudah sakit dan terlindung dari penularan virus. Teteskan Akilaku ini secara rutin pada anak untuk mendapatkan manfaatnya. Dan satu lagi nih, Akilaku ini sudah ber-BPOM sehingga aman dikonsumsi dan juga rasanya pasti enak loh, Mom. Untuk mendapatkan produk ori Akilaku ini, bisa dicek Instagramnya di @akilaku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat milad ke-53 tahun Gema Surya FM dan 3 tahun jelajah. Semoga selalu bisa memberikan informasi yang terbaik bagi masyarakat Ponorogo dan sekitarnya di masa-masa pandemi saat ini. Tetes Soman, banyak menolong, tidak.
siji maraka tekan pati. Sedherekno tasih sarengan siaran langsung Oyon-oyon Gayeng Radio Gemosfira Ponorogo wonten ing dalu menika. Inggih. Sarengan paguyuban seni karawitan Suryo Wirama Laras. Inggih raswantos utawi ambal waraso Radio Gemosfira Ponorogo ingkang dalu menika kasengguyung kalian SMK PGRI Setunggal Surya Mat Swalayan Surya Murah Ramah Islami Soman Sejatinya Teman Herbal PM lan Agarilusaris. Moga sedherekno samriku sampun tabuh swara sedalu langkung serangkung menit panjenengan tasih midhangetaken utawi mirsani lumantar Facebook PO 942 monggo mirsani ngantos paripurna mangke utawi cekap midhangetaken wonten ing sangdos kawan kembali FM Radio Gema Surya Ponorogo. Mundur salajengipun nggih ngiras-ngiras menika mbujung bekal enggak ngaturaken gending salajengipun kalian gadang-gadang Suryo Wirama Laras monggo enggal kabiyarsa ungaripun gending Sri Kang Rongrong tasih sarengan Seniwati Mbak Yu Mamit Sreng Ibu Sri Buniati Rogo Mas Buduk ugi Mbak Seri Mas Happy lan sanespun ingkang mangke badhe lelipur wonten ing dalu mereka sugeng dalu sugeng midhangetaken sumangga nyuwun. Dahat sukeng kayo kayo Karyo
Satyo Sri Karong Ron Ang Pang Thank you.
Thank you.
yang sangat baru sedresno nebe kebawon kalau wau subuh beli wis putih kang kalau wau kapurwakani gending kang nyemek nyemek eh lur ih yuk mami sajae tak sawang kat mau kok yo sawang wit mau kok eneng kiai ngagem iket sajane kaya gatel ngono lho ngono kaya pingin angge piantun pabrik lento yo cuma kang brung caket mriki Bapak Sanusi niku. Pripun Pak Sanusi jenengan mboten pengen nyanyi mriki? Wong ya wis di dangdut niku kaya mangkono. Lho, mboten kok iya. Monggo Pak Sanusi. Niki pun meh dongkap tabuh 12 kanten pinten? Kirang nyakmit pripun Pak nyakmit. Sanusi? Monggo. Nggih, saya dalu saya regeng santenipun para wira suara nggih kanggo tambah ngantuk. Nggih. Nggih. Oh ngaten. Wis siap udenge ora nguwati. Ble wis putih kadung wis kebacut muni. Nggih. Monggo salajengipun kagem ngrengengaken kantun pinten sinem nggih. Nggih. Tasih sesarengan Surya Wirama Laras Radio Gema Surya Ponorogo. Monggo sepeda malih. Baris tersenang yang untuk dalam sangat mudah ngetaken lumantar sangat dosis kawan kemangkali FM utawi pangge sakit bersani langsung secara live wonten ing Facebook PO 942 monggo ayo dulur-dulur saking Suryo Wirama Laras nola
sing kakung seniman sing putri seniwati pancaya ngono bawaane batang
puluh umure setengah tua ning ayu rupane. Sampun paripurno para sedherek. Siaran langsung uyun-uyun nyambleng sesarengan paguyuban seni kerawitan Surya Wirawan Aras Radio Gema Surya Ponorogo wonten ing Hadicara Ambal Warso Radio Gema Surya Ponorogo. Mugi-mugi gending-gending kang kapiyarsa anggenipun lelipur wonten ing dalem menika saketo dados saken panglipur manah panjenengan sami wonten ing dalem suang-suang. Kawula Esnar kang tegas kru Radio Gema Surya lan para kadang Surya Wirawan Aras ngaturaken sugeng dalu sugeng pepisan pinanggih malih senasta kanthi rahayu widodo nir ing sambikala.
Duh. Ponorogo telah menjadi barometer pendidikan Indonesia sesuai dengan pendidikan sistem undang-undang nasional, bahwa SMK mencetak generasi muda yang terampil, ahli dan siap bekerja sesuai dengan teknologi informasi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang bersama kami warga besar sekolah favorit SMK Pikiri 1 Ponorogo, Jalan Irawan nomor 13 Ponorogo. Lembaga pendidikan ini adalah lembaga pendidikan favorit. Dengan demikian, tamatan banyak yang diterima di dunia kerja, baik di luar negeri maupun di dalam negeri, baik instansi pemerintah maupun instansi swasta, dan juga banyak yang diterima di perguruan tinggi negeri yang favorit di negara Indonesia ini. Apabila Anda ingin menjadi jutawan dan orang-orang yang berkarir yang sukses, mari bergabung di SMK PGRI 1 Ponorogo, Jalan Irawan nomor 13 Ponorogo. Sekolah kami adalah unggul dalam ilmu, santun dalam perilaku. Demikian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. SMK PGRI 1 Ponorogo berdiri di atas lahan seluas 5.000 meter persegi dengan total 62 tenaga pengajar dan karyawan yang siap membina 1.705 siswa,
Sekolah ini merupakan salah satu sekolah menengah kejuruan bisnis manajemen yang terletak di Jalan Irawan nomor 13 Ponorogo. Misi SMK PGRI 1 Ponorogo menerapkan manajemen berstandar ISO atau International Organization for Standardization dalam pengolahan sekolah, meningkatkan mutu penyelenggaraan pendidikan, membangun serta membudidayakan SMK bertaraf internasional, menghasilkan lulusan jati diri bangsa dan keunggulan kompetitif di bidang pasar internasional. Bisnis manajemen meliputi multimedia, akuntansi, pemasaran, dan administrasi perkantoran. Ditunjang dengan fasilitas yang memadai bagi para siswa dan menawarkan ruang gerak yang luas sebagai wadah kreativitas siswa dalam menyalurkan bakat mereka, baik dalam organisasi maupun ekstrakurikuler. Adapun tempat penyaluran prakerin SMK PGRI 1 Ponorogo, antara lain Kantor Bapeda Ponorogo, CTV, Kantor DPRD Ponorogo, Kantor Penggadaian Ponorogo, Sakti Madiun, Ponorogo City Center,